Assalamualaikum dulur, iki ketemu Paneli, sahabat tani pelajaran. Ketepaan pas dolan rini Paneli ini hurung uwoh, tapi iki dederan wis wakeh. Mek sayangi gak pas musim berbuah, jadi gak roh kesuburan atau besaran sak piro gedini buah toko panen iki. Bibitane akeh. Lo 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 lo. Stok bibitnya saya arat-arat. Untuk lahan teman-teman yang bawah menggunakan sepet, sepet. Jadi dikai sepet awet adem. Terus kanan kiri dikasih spes. Jadi pada saat pelaksanaan penyerbukan itu lebih mudah. Jadi kak leren brewot-brewot teman-teman. Untuk saat ini jenis paneli, tumbuhan paneli ku termasuk harganya eksklusif, larang. Jadi dapat dikatakan gak ada ruginya, mesti untung selama kegiatan pemeliharaan kontinu. Nah, untuk peneduhnya sendiri lek nok kene gawe kelor wono atau sono kembang. Kelor wono atau sono kembang. Nah, untuk kebutuhan dari paneli sendiri itu peluangnya masih banyak dan masih lebar. Masalah kebutuhan Indonesia dhewe ku untuk diekspor masih kurang-kurang. Nah, menurut informasi Indonesia itu masih bisa memenuhi kuota ekspor itu 20%. Nah, di antara nih diekspor ke ya yes, pokoknya luar negeri, terutama ke daerah Eropa, ke benua Eropa. Nah, ini kebarengan jenenge Pak Simon iki penggiat juga untuk di bidang paneli. Iki pengusaha sukses iki. Coba-coba. Ya, pengusaha sukses. Wis, pokoknya seneng lah dulin ngene-ngene iki seru. Mek sayangi gak pas wayahe buah. Bisa 3 meter setengah. 3 meter setengah dukuri. Kembali ketinggian dukur. Pertumbuhan iki semakin bagus. Iya. Oh, lek dukur semakin bagus. Nggih, masalahe muntel ini kan panjang. Oh, muntel lah iki lek muntel bahasa Indonesia niki apa muntel iki? Anu. Tepung muntal. Oh. Muntal. Tapi yo dasare tanahnya cocok iki. Iya. Maksudnya iku rada iyam. Iyam, iya, terus karo iki banyune rupane juga.
lancar nuk ini rupanya. Setelah penyiraman, penyiraman nih kolam lele, wah anu ini kan wis double double pupuk-pupuk lele, lagi pupuk e pupuk e duwe kandang dewi mbek iyo mbek ireng wadutnya ndak pernah mandi mbek iyo mbek ireng ireng pinten anu niki kasih wonten tunggal tahun. Fermentasi langsung. Oh, ngoten anu ten kerajaan anyar ngoten niko. Ngoten kiat, Pak. Oh, dados teh kerajaan niku dibosokaken riyen. Oh, dicampuraken. Lek nek rapuk ta mboten kiat. Panas. Tapi lek nek anu pun di fermentasi dereng nate di jenengan fermentasi rien itu dereng nate Pak umpam ini di fermentasi ini di oh keperien disukani E4 nih lho buat nanti terus oh. Pak jul brung oh, jul brung okay. Jul brung panas geng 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 pak geng geng jul brung jul brung Pak, pengalaman jenengan niki. Iki ya rayi kula niki. Nggih. Rayi kula sing ana niku. Oh, sing ucane. Kula. Nggih. Nek ngene iki katang ngene lha ning awake kualan. Lha ning mboten. Mboten nggih. Mboten kada tiyang mboten nggih. Kualan. Darane anu niku nggih. Wandine kembang ning bojo atene, Pak. Upami Pak ngeten iki tiangnya dibungkus sepet, sabut ini buatan langsung saya pak buatan kakak-kakak ini gila kakak ini pamit bungkus sepet itu kan buatan buatan pengaruh saya buatan ini buatan saya mau buatan ngeten ini ngeten ini maksudnya dibungkus sepet kan gamel pupuknya ngeten gamel mulai ngeten kan melepet-lepetan anu ini sepet ini ngeten ini aja ngaten iki sing kok kembel. Iki iki lan ngaten iki. Lah iki upami disepen kinten antar perubahan lagi niku lho. Tapi kok aku sampe sendiri tengah anu niku kok mbet nenten ngaten. Nggih langsung polosan ngaten iki. Biayane biayane dikata nama seperti kan niku lho perlu tali. Damel biasanya lek ning tiang-tiang damel anu niku. Kasa. Kasa di sepet terus dibungkus kasa. Ayaan ya, Pak. Lek kados ngeten iki nate uwoh pinten gram napa pinten on? Iki lah. Nggih. Mriki kembang iki. Sak kilo. Sak kilo lebih. Kering? Oh, anu basah. Oh, sak kilo basah. Sak kilo kering iki nggih. Nggih, barang lembut kados semicin. Loh. Kan iki sak lembut. Bijine lembut. Mulai kan nimbang kan sak kulite, Pak. Nggih, Kak. Lah nimbang kering kan sak kulite ngoten niku. Kering glondong. Kering glondong. Lek kering glondong pinten, Pak? Tasih kula lek sakniki gitu kok lho. Nggih. Kula ning mboten semerep. Ingkang terakhir pun sing kula pingin niku 350 tasih kering ngono niku. 350. Kering. Glondong kering. Teles. Niku sing paling apa per murah, mboten murah. Paling murah, paling rendah. Maksudte anu, termasuk sing akhir. Nah, gambane nggih ngeten iki gitu. Wah, terus langsung timbang ngeten lho. Oh. 350. 350 kok. Lalekne kering nggih mboten parah utawa sik lo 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 mulanya ini mungkin ya putih timbang lagi hitungannya ini kan putih timbang lo langsung timbang itu ini langsung timbang kalau sama dan itu tiga sekat ini gue sih harga paling murah
buatan mandap ngono lho. Warga oh, warga harga rendah. Harga rendah nih kan. Nggih. Niku mulai pentil, Pak. Mulai pentil ngantos munduh niku 7 wulan. Lah ya ngene iki ya dong nggih. Ya teh 9 wulan kan boten mesti ngepak ini. Nggih. Okay. So, oh. Ngawak ini kan boten anu to nggih. Oh. Kan boten sami to, Pak. Nggih. Tapi kemarin kang rong dino ngoten soe kan ngoten to niku. Dados e wae kan boten napa nggih. Boten sareng. Nggih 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 nggih. Ngoten niki lho. Kira langkung 9 wulan, Pak nggih. Niku dadose mau super nggih. Oh. Tapi lek ne Pak nang anu nemen nggih. Pak bae kata ana. Mboten ana yen niku lha. Kudu dijogo. Saya nggih ngoten niku. Masalahe suwe anu. Sak ingaten. Kancane dhewe. Iya. Sak ingaten. Sak sak lah. Nggih nggih. Amanane niku anu Pak. Kedah. Omone ngenekan niku ya menungso. Heeh. Lah iki nate ten jambuer. Nggih. Nate dicolong tiang, Pak. Ten jambuer niku. Memet. Nggih. Kadang-kadang ini kuatosaken, Pak. Ya enten mlebet ngeten iki. Namung tanglet-tanglet. Nah, kaya bae boten nandangi kadang lindune. Nah, ngeten iki. Siji loro telu papat. Ngene nggih saged 6 8. 6 dompol, 8 dompol. Heeh. 8 dompol. Kula nggih semu kaya lho ngene niku. 8 dompol lek isi 10 ya 80 pas sak kilo. Pas sak kilo. Rata-rata pas per 1 kilo rata-rata 80 biji. 80 biji. Grade A. Ya termasuk grade. Lah niki lek grade A sekitar 70-an. 70. Nah, ini masalah ini paneli ageng bibit-bibit. Bibit unggul, Pak. Bibit sae. Nggih, bibit unggul. Plani. Mulane kalau punya nane ini nggih. Yang tumpasnya kata sing mriki, masalahe napa? Iki bibit lho niki. Nggih. Nggih. Bibit niku lene sing mboten anu niku sak meter niku 35. Nggih ta? Nggih. 35 iki dereng mesti lek dados. Lah sampe ta Mas. Paling dados pinten biji. Ya ta? Gila. Terus anu nggih. Kata sing mentek nyaten iki langsung semerap urip. Nggih, ngene kan langsung gak ditanam, Mas. Nggih, ngene kan langsung mancek. Ngene kan mun semerap tong ngeten iki. Nggih, bertumbuh. Pantun napa? Mados nih lanjaran mong. Nah, terus mancek. Sing ngene iki kan sawah iku niku rebutan ya. Nggih. Sing ngene iki kok niku. Emang lu mau tasik kemet kan jarangan itu men 1000 pinten nonton sing ana ini kok. Minimal 300. Nggih, Pak. Itu bisane sing sepetak kan. Nggih, hanya sepetak niku tok. Nggih. Masalah ngeten iki terlalu kata tuh yang mboten purun. Mboten purun. Nggih. Hmm. Mboten kata tuh. Mboten purun. Modele rada kosong. Tanah sabin sing terlalu basah, ngoten mboten purun. Niku sing pengalaman kula nate ningali lho kene. Terlalu kering nggih, mati. Panasan nggih. Nedhi ngeten iki, nggih. Oh ngoten Pak nggih. Nggih, lha niki. Lha niki. Enten mriku sing rotok-rotok nek panas kita godhonge anu. Lha nggih. Kuning. Kosong-kosong kuning. Nggih, ngoten iki. Hmm. Boten kumanan nganu. Cukup paramet. Paramet. Anu. Ya yo. Ini kan dhuwur paramet. Ngono rencanane wis tak ngenengen ngono. Rencanane ngoten kula, Pak. Sempit kan kepada. Ringanane nggih kirenten Gunung Kawi mriku. Jenengan, Pak. Yo kok kula sing ngeterangaken. Nggih. Amin. Iki enak lanteng gak teko perkembangan.